Assalamualaikum, Mbak Yus. Mbak Yus, assalamualaikum. Mbak, Mbak, golek sapa sampean? Goleki Mbak Yus, Mbak. Kok gak ono ya wonge? Wong sik metu, Mbak. Ngenteni nang omahku ae ya. Oh ya wis ayo, Mbak. Ayo Mbak, lungguh kene Mbak ambek ngenteni Mbak Yus teko. Ana urusan apa ambek Mbak Yus? Arep nagih cicilan sepeda, Mbak. Oh, emang apa jenenge nunggak pirang wulan sih? Wis nunggak iku arep 3 wulan, Mbak. Ditagih klo uang, Mbak dihubungi gak iso. Wih, kok cek akeh Mbak 3 wulan? Piro iku totale? Sak wulane iku cicilan iku 1 jutanan lho. Ya berarti 3 wulan ya 3 juta. Oh, ngono gayane kok wong sugih. Dadakno sepeda nyicil sampe nunggak-nunggak. Pas wong metu nang ndi sih, Mbak? Kok omahe tutupan? Paling wonge blonjo, Mbak, dilungkas lak teko. Lha iku lho, Mbak, abane suarane teko saking ditagih cepetan. Oh, Aja iya, sampe Mbak. lolos tagihan. Iya wis. Terus sampean ya ojo kondo, lek mari dolen tekan omahku. Yo. Terus niku sampean ngiyup ngono lho, soalé kan pas nagih wonge gak ono udan pisan ya. Mbak Yus. Iya dobol wong nagih teko. Ayo ndang wayahe. Sik Mbak, guru ono sikan. Aduh Mbak, sampean iki wis meh 3 wulan. Sampean barang kok Mbak, lek ditelepon kok cek angel mbok ya direspon, diangkat, di WA Gak duwe dibales. HP, HP ku saiki gawe anakku. Aduh, wis Mbak sampean mulih ya Mbak ya. Gak sak aku ta iku lho delok eneng jaba udan aku ku wis Gak rene kok. ono. Wis salah mbelek ono iku sampean tak kabari. Wis saiki sampean mulih dhisik ae. Aduh Mbak, ojo kakean alasan wis nang dibayar lho Mbak. Gak ono Mbak. Lek ono udah kei. Lapo sampai sampean rene iki. Gak ono wis sampean mulih. Mbak. Wis gak tepak. Awas yo. Rini ya. Piye, Mbak? Aduh, tonggo sampean kancane ruwet gak berhasil ditagih, Mbak. Ngene iki lak poleh ya apa aku mulih ngene iki. Wah, sampean niku wonge enak lah lolos maneh. Sampean niku gak pinter ngono gak berhasil. Lah iya Mbak ya apa iku carane wis gak apa-apa Mbak, meneh aku tak mrene maneh tak mulih sik ya Mbak. Yo mrene Yo, nono, yo, lek wis. iso sedina ping 3 sampe wonge blenger. Yo ya wis, ayo Mbak mulih sik yo. Yo.